Ripalungguhan iki gelem ora gelem kowe bakal jabel. Kowe bakal rangket tak padake dosamu karo gerangamu. Cemplukne ning neraka jahanam. Cemplukno aku ora wedi. Gek sadurita. Layak to layak prenjak engganter jagone do tarung. Babar pisan kula mboten duga mana bilih. Gubuk kula klampis ireng mriki kerawuhan satriya pepunjuling jagat pitataning para umat. Nuwun sewu Gus, Ndara Werkudara. Sarawuhipun kula ngaturaken pambagi panakrami mawan tuwa kunjuk den Kyai Badranaya awit saka panjurung pangestu widodha nering Santikala anggon Kuprata ora liwat basaku maragake tampanana. Ha inggih kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Kula tingali sampeyan katon sumengka pengawak bajra sigra kang mawa gita semune gembel wigati. Wonten menapa kok mrepeki manggi dumateng kula pun Badranaya? Kyai Semar, nadyan kaya ngapa lan kepiye panjenenganmu ki piyai sepuh ingkang patut tinuwa-tuwa lan tinuwi-tuwi wong tuwa sing kena kanggo gondhelan lan paugeran. Wis cetha pratila lamun Ripalungguhan iki Werkudara sakadang Pandhawa wis urip. Nyakrawati bau dendha menyang kawibawan kemul kamukten ning negara Ngamarta. Nanging nadyan kaya ngapa lan kepiye jarine para sepuh biyen wong yen lali sumber bakale ketiwasan. Gandeng wis cetha pratila Pandhawa bisa tumangkar kaya mengkene biyen digulawentah diukir jiwa ragaku lawan wong tuaku ya kuwi Bapa Pandhu Diwanata. Mula kanggone anak duwe kewajiban sakutuhe mulyake wong tuwa kang wis urip ing kasidhan jati. Kula Ripalungguhan iki sisang gawe aku tak nuwun katrangan sing gamblang lan wijang marang panjenenganmu. Apa bapakku Pandhu biyen nalika urip kuwi sepi saka panembah. Pakmu niku tigen-mugen pangidepe cipta anggenipun pasrah sumarah marang purbane Hyang Agung. Rinten dalu tansah nindakake perintah lan ugi ngedohi cegahing Gusti. Apa bapakku biyen nalika dadi ratu kuwi ora ngayomi marang kawula dasih. Narendra sing hambeke berbudi bawa leksana kaya pakmu niku riyen angel golek-golekane. Mergo anggene dadi ratu ora mikolehake diri pribadi lan keluargane ning uripe sakutuhe disramake kanggo srana mulyane para kawuling negari Ngastina rumuhun. Merga pakmu duwe paugeran wong dadi ratu, wong dadi pengarep, wong dadi pimpinan kuwi dudu bebungah nanging amanah sing tegese mikul jejiban sing ora enteng tumrap banger bajin abang ijo butek bening tumrape wong sak negara. Pakmu niku ratu sing apik. Apa Pandhu bapakku biyen kuwi suwung lan sepi saka lelabuhan. Lelabuh mboten namung wonten ing donya kemawon ning nganti tekan Kahyangan Suralaya bapakmu niku gedhe labuhe. Wong sak jagat pun nekseni dhumateng jiwane ingkang rama ingkang luhur lan suci. Saben-saben wong cilik ana ingkang kepengin bangun papan panembah, bangun papan ngibadah. Bapakmu niku mesti cancut gemergut, le tumandang, le nyumbang dhisik dhewe, tur le nyumbang mesti akeh dhewe. Niku bapakmu.
tur kejaba niku lamun to pambangune papan ibadah kala wau sampun rampung bapakmu mesti pengen syukuran lan gelar wujude budaya sing tegesipun antarane agama lan budaya niku kalih bapakmu niku direngkuh padha merga agama niku pranatan saka Gusti ingkang tinulis ana ing Weda Suci minangka tuntunane kajiwan supaya menungsa pinaringan tentrem lahir batin slamet donya tekan akhir ewadene yen budaya niku angen-angen sing ambabar marang kaendahan lan katentreman. Pakmu niku yen karo agama ya gandrung, yen karo budaya ya remen. Kaya ingkang kula aturaken ing ngarep kala wau, yen bangun papan panembah, papan pangibadah kok wis rampung, pakmu mesti kejak dianakake syukuran gelar budaya wujude ringgit purwa sing nyatane pakmu ya moh leren moh nganggur ning mesti mucuki mesti dalang dhisik dhewe wis dalang dhewe diobahi dhewe diragati dhewe golek wong model kaya ngoten niku angel. Wau jane kula pun takon, jenengan no mboten kesel. Wis nganggarke semene akehe, nggih to. Wis nuwun sewu repote kaya ngono, latihane kaya ngono. Kok ajeng mayang meleno mboten kesel. Pak mulih jawab pripun? Sinden sing ayu-ayu ngoten niku. Niku pakmu tegese ayune ora mung ana ing lair tok ning kandhas nganti tekan batin niku pakmu Pandhu Dewanata uripe ora ana cacate ora ana getheke ora ana klerune Yai Semar nanging yo kene kabar sing sumebar warta sing rata yen pancen wong tuaku ki menungsa sing apik ratu sing becik kenapa bareng matine dicemplungne ana ing traka jahanam Kawah Candra Dimuka dosane bapakku apa Semar yen dikondangu bab lelakone pakmu kenapa kok sukmane dipun siksa wonten ing Candra Dimuka ripalungguhan samangke kepeksa kula tak ndongeng kula tak crita manggatekke ingkang kanthi tetela rumiyin menika wonten dewa ingkang abebisik Sang Hyang Yama Dipati saking kahyangan Arga Dumilah. Yama Dipati niku nggih janjane Yama Dipati niku sanes sinten-sinten. Yama Dipati niku nggih anak kula nalika Semar isih dados dewa. Abebisik Sang Hyang Ismaya mapan wonten ing kahyangan rumiring dadi dewa nalika durung entuk jabatan. Janjane Yama Dipati nika dewa sing apik nika anak sing becik yen kula kandhani mesti digugu kula tuturi mesti digatekke ning kocapa bareng wis entuk panguwasa diwisuda mangka dadi dewa
lali kelawan Purwa Duksina. Bareng kelakon dadi dewa sugih, mongko sing jenenge sugih niku saka tembung nesune nagih. Wis duwe iki kurang kae, duwe kae kurang kae meneh. Ora ana enteke, mergo anggene urip mung ngoyak marang hardane hawa nafsu niku Yamadipati. Teng kayangan rumiyin Yamadipati niku janjane nggih pun duwe bojo. Ning gandeng dewa sugih banjur rekake dheweke duwe simpenan. Duwe wong wadon simpenan saking negari Bumi Kaca, atmajanipun Prabu Bumiloka ingkang awewangi Dewi Bumi Ayu. Neng kayangan jane ya wis duwe bojo. Ning ngene ku wae lho, wong sugih niku nesune nagih. Wong ki yen sugih, wong niku yen kondang, wong niku yen ganteng, wong niku yen gagah. Duwe bojo kok mung siji niku asline rugi. Ngoten niku. Mila banjur Yamadipati niku duwe simpenan. Niku kanggone wong sing ngoyak kelan nafsu lho niku. Iya. Nah, anggenipun pacangan kalian Bumi Ayu, Yamadipati nurunaken putra setunggal ingkang naminipun Nagapaya. Wiwit alit sampun dikewun gembleng dumateng kadigdayan lan ugi kaprawiran. Tok sing balung uleting kulit sak sampunipun dewasa dados ratu wonten ing Bumi Kaca. Lajeng Yamadipati mrintah dumateng Nagapaya supaya ngrebut panguwasa wonten ing Kahyangan Suralaya. Yamadipati sampun saged ngukur yen para dewa tanding kelawan Nagapaya mesti para dewa ora ana sing mangga puliya estu. Bareng dumados peperangan para dewa kabeh padha mundur, padha kalang kabut. Lajeng dewa mboten kurang akal nyraya satriya ing Ngastina saderengipun dados ratu ingkang rama rumiyin nenggih Raden Pandhu diangkat dadi jagone dewa. Ing alun-aluning para dewa nenggih ngrepat kepanasan tetandingan Raden Pandhu kalian Prabu Nagapaya. Banjur kanthi lampan menika dados rana Prabu Nagapaya pejah wonten astanipun Raden Pandhu. Wiwit menika lajeng Yamadipati menika duwe rasa serik, sengit lan magigit-igit kalih Pandhu. Sumpah Yamadipati durung marem rasane, lamun to durung bisa males pati kanthi cara sukmane Pandhu besok bakal dicemplungne wonten ing neraka jahanam utawi kawah Candradimuka. Lah carane Yamadipati badhe ngukum ingkang rama niku nggih pinter. Yamadipati niku sampun gedhek antuk pidak jempol nebu sakuyun makarya bebarengan kalian widodari panggoda pangrencana saking Kahyangan Dandang Mangore nenggih Sang Batari Durga. Durga nyagahi. Lah nalika semanten anyarengi ingkang Ibu Dewi Madrim menika mbobot utawi nggerbini. Saklebetipun Dewi Madrim kala wau mbobot imanipun menungsa menika lak mboten ajeg to, mboten jejeg. Saiki imane kuat, sesuk iso tipis. Sok mben kuat, sok mbene meneh iso ndeglek. Lah, sakjroning Dewi Madrim niku tipis imane. Batari Durga nggodha kalian Madrim supaya mutah marang Prabu Pandhu kepengin nitih wujute lembu andini titiane Bathara Guru. Lah gandeng niku pangidame bojo sing lagi nggerbini mila Prabu Pandhu minangkani lajeng minggah wonten ing Kahyangan. Sadurunge Pandhu niku ketemu kalian Bathara Guru
Durga niku wis ndisiki manggi Bathara Guru. Matur dumateng Bathara Guru Pukulun niki mangke badhe wonten dayoh, wonten tiyang nanggap tanggalane mang cepakne pisan. Ngoten niku. Niki mangke wonge manut kalian jenengan, mergo niki wonge pancen sugihe kliwat ukur. Sugihe kliwat ukur ning nuwun sewu mangke upamine tanggale wis gumathok pitunge pun dadi ampun lali kalih kula mang sisih ne 5 juta ngoten niku lho niku politike Durga ngoten niku lah tenan Pandhu sowan wonten Kahyangan Suralaya matur kalian Bathara Guru ngampil wujudipun Lembu Andini kanthi perjanjen Pandhu jeneng kita kena ngampil Lembu Andini jeneng kita kena niti Lembu Andini ning syarate besok lamun ta kowe mati sukmamu lan bojomu madrim bakal dadi intiping neraka jahanam. Bab ingkang sampun kula aturaken ingkang sampun kula dongengaken ingkang sampun kula critakaken kala wau Pakmu mboten dosa Prabu Pandhu mboten kleru Prabu Pandhu mboten luput lah kenapa kok nganti nyemplung wonten ing neraka jahanam pancen bapakmu mbiyen dadi korbane srakae para dewa mligine Yama Dewan. Wis gamblang wis padhan cetha lamun ta para dewa sing ora urus para dewa sing ora tata gandeng ripalungguhan iki aku wis antuk pakem sing gumathok aku nyuwun pamit bakal munggah kayangan yen bapakku arum mbokku ora diwangi ning swarga Kahyangan ora arek diwangi bos ampun ya bos. Kaki pojok dipun Ndara Bima sampun ngantos grusa-grusu ndak kesuru wonten dalan sing kleru kula pun niteni marambah makaping-kaping wong jumangkah sing agan tanpa paniti priksa arek para dewa mesti ya kelakon apa pancen kudu kaya ngono lelakone. Sampeyan niku tedak turun Saptawarga. Sampeyan niku nggene wong tata krama, nggene wong tata susila. Carane sampeyan mulyake Kang Rama kang Waseda apa kudu ampyak awur-awur ngoten niku. Sampeyan niku lak butuhe arepe mulyake Kang Rama paribasan mikul dhuwur mendem jero. Mikul dhuwur tegese mbacutke lan nglestarekake lelabuhan sarta tumindake wong tuwa sing apik ewadene mendem jero tingkahe wong tuwa sing elek tumindake wong tuwa sing luput
kudu disingkiri adok lan pinter nyimpen pewadi bab eleke wong tuwa aja nganti diumbar satemah dadi omongane wong akeh. Nuwun sewu. Paugeran kula menika manut kalian utusaning Gusti ingkang pungkasan ingkang sampun kepareng-paring dawuh. Wong ki yen wis mati, nuwun sewu. Wong kuwi yen wis mati ing bab kadonyan kabeh niku pun pedhot kejaba telung perkara. Siji sedekah jariyah, angka loro ilmu ingkang migunani, angka telu dongane anak sing saleh. Sedekah jariyah upamane sampeyan bandane pirang-pirang banjur bondo kala wau dipun sisihaken kangge mbangun papan mbah kala wau tasih dipun ginakaken kangge sujud dening tiyang kathah niki mangke ganjarane taksih mangtampi nadyanto jenengan pun seda. Lah niku angka kalih ilmu ingkang migunani upaminipun wonten salah satunggaling ahli budaya ingkang angripta tembang lan gendhing ingkang tembang lan gendhing kala wau taksih dipun ginakaken dening para-para nem-neman para budaya taruna ingkang lajengaken lelabetan nadyanto sing nyipta gendhing kala wau sampun seda ning niki mangke waton gendhinge mungel ganjarane ya mili tekan dhuwur ngoten niku. Ngoten niku contone sinten? Mbah Narto Sabda nika lho. Sing wulan niki pinuju haul 100 taunipun Mbah Narto Sabda. Nika sinten seniman sing ora nganggo karyane Mbah Narto? Gitu. Wiwit saka klenengan, cokekan, wayangan nganti campur sari. Kabeh ngginakaken karyanipun Mbah Narto. Lah niku. Ingkang angka 3 dongane anak sing saleh. Sampeyan mboten perlu kula jlentrehke sing wijang, sampeyan lak titahing Gusti. Yen pancen sampeyan rumangsa abot nglakoni lelampan menika, mbok mang sumendhe wonten ngarsane Pangeran, mang pasrah sumarah wonten ngarsane Gusti. Kanthi cara kados pundi? Nyambung raos kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos. Nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Bab lelampanipun ingkang rama niki mbok mangjaluke pangapura kali sing gelar jagat. Kula percaya Pangeran nika sipate maha welas lan asih lan ora pilih kasih, mesti waton sampeyan le nyuwun tenanan. Pangeran nggih badhe ngijabahi kali panyuwun jenengan. Caritane satriya lenuwe Kang Marti mring kautaman tanpa kat mring pangestine pun Semar mboten perlu kakian gunem sing tanpa guna. Mang ora arek nalar sampeyan, mang glegjah pamikir sampeyan. Yen kula pun matur ngeten iki kira-kira sampeyan badhe menapa? Muga-muga krembyahe tanganmu jangkai sikilmu bener-bener bisa dadi kaca brenggala kang prayoga tumrape para anak-anak sak ngalam padang. Betul,
sairing angin Garuda panenggak Pandura Raden Bratasena kondur mring kasatriyan manjing sanggar pamujan sadakep saluku tunggal nutupi bahan Hawa Sanga Ngesti kaweningan weninging pramana sejati anut purbane Kang Mahanasa ing cipta tansah angidung suci matek mantra rahayu lan amuji dikir ngagungake asmane Gusti ingkang Maha Tresna tekuning panembah weninging pangibadah satemah anggoncangaken Kahyangan Suralaya Jumlorot nenggih dewane pati Sanghyang Yama Dipati mrepeki unggane Sang Manungkaka dan sembah direng ulun tamur borisang morgenrat sahanane kang yang kanang sibengkase panjrah ingkang puspita rum kasiring samirana ombre sekar kadung ngaskan danyo maweh raras prananing dilya
Anggara sidam sekaring bawana langgeng. Uluh Werkudara aja kaget kang dadi rasa kita. Ulun Jawata ing arga dumilah Bathara Yamadipati ingkang merpeki anggenmu tapa brata ning sanggar pamujan. Sarawuhe Bathara Yamadipati aku ngaturake pambagi kunjung. Mengko dhisik apa ora kleru sing dadi ucapmu? Kudune menungsa ki yen ketekan dewa kuwi ora mung mbagekke ning kudune kowe iki nyembah karo aku. Kenapa kok kowe menungsa ora gelem nyembah karo aku? Aku tak takon sebabe apa menungsa yen karo dewa kudu nyembah. Merga dewa ki derajate luwih luhur tinimbang menungsa. Dewa kok derajate luwih luhur tinimbang menungsa ki dasare apa? Merga dewa kuwi luwih dhisik urip ana Marcapada. Yen pancen dewa luwih dhisik urip ana Marcapada, saiki aku tak takon. Tetungguling para dewa kae sapa? Cetha lamun ta Sang Hyang Bathara Guru. Sang Hyang Bathara Guru yen munggah Bathara Guru ki putrane sapa? Bathara Guru ki putrane Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal kuwi putrane sapa? Sang Hyang Tunggal putrane Sang Hyang Wenang. Sang Hyang Wenang putrane sapa? Sang Hyang Wenang putrane Nurasa. Sang Hyang Nurasa putrane sapa? Sang Hyang Nurasa putrane Sang Hyang Nurcahya. Nur Cahya putrane sapa? Sang Hyang Nur Cahya putrane Nabi Sis. Nabi Sis putrane sapa? Nabi Sis putrane Nabi Adam. Nabi Adam putrane sapa? Makhluk sing dhisik dhewe ana donya ki Nabi Adam wis ra duwe wong tuwa. Yen ngono aku tak takon, Nabi Adam kae dewa apa menungsa? Cetha lamun ta kae menungsa. Yen ngono menungsa karo dewa ki tuwek endi? Iki piye to iki? Wayang iso nganti tekan Nabi Adam iki pakeme sapa to iki? Aku ya duwe dasar, aku ya duwe wewaton sing kandha ya kowe dhewe. Wis ngene wae Werkudara ora perlu ngrembug Sarasilah, dirembug sewengi ora nek enteke yen mung kaya ngene terus. Jeneng kita tak sawang semedi ngeningke cipta perbawane nganti gegerake Suralaya. Maragage Sajarwa sing kok gayuh kuwi apa? Jawaben Bratasena. Jare dewa ki weruh sadurunge winarah, jare dewa ki waskita batine. Nanging kenapa kok dadak takon karo aku? Aku ki jane ya ngerti karo karepmu ngerti ning wong takon ki adile mung diwangsuli. Yen pancen wis ngerti kenapa kok dadak nganggo takon? Yen ora ngerti kandha ora ngerti, yen bodho akonana bodho aja keminter ndak marai wong liya padha keblinger. Sakarepmu lemu ngarani bakune kowe mangsulana sebab apa kowe wiritan ning sanggar pamujan. Aku ndedonga karo Gusti supaya sukmane bapakku Pandhu Dewanata antuk pangapura lan dintas saka neraka banjur dipapanake ana swarga. Dongamu ora bakal teka lan ora bakal ditampa karo pangeran. Merga bapakmu mbiyen nyemplung neraka saka sumpahe dhewe lan dosane dhewe. Kowe iki diwani apa? Cetha lamun to aku dewa sing jabut nyawa lan nunggu neraka jahanam. Yen ngono, aku nyuwun karo kowe. Aku nyuwunke pangapura dosane bapakku mulai gantasen saka neraka jahanam. Ora bakal tak ngapura merga bapakmu ngundha ing pakarti. Pangeran kae sipate maha welas, maha wasih sing tegese sugih pangapura. Kenapa kowe mung dewa ora gelem ngapura karo dosane titah? Aja-aja pancen rasamu duwe gething keburu sengit lawan wong tuaku Pandhu Dewanata.
Lho, dasare apa kowe tek ngucap kaya ngono kok anggap aku sengit karo bapakmu kuwi wewatonmu apa? Aku tak takon marang Gage Wangsulana sing jujur. Wong wedok sing jenenge Bumi Ayu kae demenane sapa? Wah, dadialah. Bumi Ayu apa? Kowe aja nglindur. Kowe aja ngawur Werkudara. Nadyan sak bodho-bodhone Werkudara aku ki ngerti marang klebate polatan lan uga ning diplayune mripat. Tak sawang kowe gugup, kowe gagap, kowe garabakpat. Yektine kowe nutupi marang dosamu sing kok indit rina wengi. Bumi Ayu ibu wong wadon saka bumi kaca atmajaning Prabu Bumi Loka. Saiki aku tak takon, Nagakaya kae biyen ngraman Kahyangan banjur dipateni karo bapakku sing ngongkon sapa? Wah, lambene mung ora ora. Ora perlu kowe kakean gunem sing tanpa guna, ora perlu kowe kakean cangak. Ripalung wan iki gelem ora gelem kowe bakal jabel, kowe bakal rangket, tak padake dosamu karo gerangamu, cemplungne ning neraka jahanam, cemplungno aku ora wedi. Wah. Sakyat risang kapirangmu pinangkul kinempet kampet dosang reknaning bawana Kakang Badranaya ingkang prapta diprayogakne anggone pinarak ya Kakang. Ha nggih. Sinuwun Prabu Puntadewa ora perlu bage binagi. Niki wonten bab ingkang gawat ingkang badhe kula aturaken dhumateng Dikandara Puntadewa. Kula nyuwun prisa langkung rumiyin para Pandhawa 5 niku sumpahe pripun? Barati kaya ndok sapetarangan, mukti siji mukti kabeh, mati siji kabeh milani. Nah, niku mengge abang-abang lambe napa tumus ing pakarti ing saben dinane. Mesti wae netepi kelawan bawa leksana. Iki ora mung pangucap nanging yektine bakal kababar ing pakarti tumraping para Pandhawa. Tegesipun yen ana salah sawijining Pandhawa ingkang nandhang prihatin diancam diincim patine kelawan sapa wae, mesti para Pandhawa liyane bakal mbebantu kanthi toh jiwa raga. Nah, kula tak crita adimu panenggak Jodipati Raden Bratasena anggenipun sembahyang, anggenipun ngibadah ditemoni kalian Yamadipati. Mongko jane adimu nika bener njaluk swargane Pakmu kanthi puji dzikir lan donga kalian dewa. Ning nyatane malah bab niku dianggep kleru kalian Yamadipati. Satemah adimu sak mangke dirangket digawa teng Kahyangan, ketoke arep disiksa wonten ing Candra Dimuka. Sampeyan dulur tuwa tumrape Pandhawa apa mung begegek meneng mawon.
Apa peh wis jam 11 bengi sampean njur guwedhi kaya ngoten niku napa pripun? Gumun aku. Napa pancen ya entenipun jam-jame kudu gedhe ngoten niku napa pripun? Yai Semar Morogage sawangen aku. Mergo aku krungu karo kandhamu. Tanganku banjur nyenggol sangsangan robyong rinunce mustikaning rawis banjur aku dadi buta sing semene gedene wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil gedhe kabeh sirah gedhe bathuk gedhe mata gedhe irung gedhe cangkem gedhe bulu gede, dodo gede, weteng gede, udel gede, pupu gede, pentol gede, delamaan sikil gede. Delamaan sikil gede, pentol gede, dengkul gede, pupu gede, udel gede. Ora ngliwati mbayanan malan sampeyan arep nesu sing nesu ki sapa yen gedhe ngene iki durung karuan yen nesu adate yen Ratu Ndarawati nika duka mesti membo Triwikrama dadi buta yen Puntadewa beda aku iki gedhe ana karepe ora mergo aku nesu utawa muring ning sampean kok yahine wis gedhe sebabe napa ya saka semangatku mergo ndek ingi wis dilunasi karo Pak Sukiman kula jenengku Dewa Ampra dewa ki luhur Ampra ki tegese samudra wong ki sing luhur lamun tok atine kaya samudra gelem ngapura marang dosane liyan gak ngono ta yen ngoten sampeyan sae tegese bathuk kena panas ning ati kudu adem ah pancen kaya ngono kuwi banjur samangke sampeyan badhe teng pundi aku tak munggah kayangan aku tak njaluk adil karo para dewa aku ora trima yen wong tuaku Pandu Dewanata karo dulurku Werkudara disiksa mongko tanpa dosa. Lan sing jenenge dewa apa ora kelingan dheweke iso lungguh ana kursi kadewan pinggunakake swarane kawula kaya ngene iki. Ning bareng wis kelakon dadi dewa lali karo wong cilik lali karo para rakyate kabeh. Mergo aku wis ngerti kelakuane dewa saiki pakeme mung telu siji janji loro ngapusi telu korupsi wi pakeme para dewa mboten niku tok dewa nika pancen tukang ngapusi nggih menehi wujudipun beras kena dipangan 5 dina kalih para kawula ning dewa nika le ngapusi 5 taun munggah biasane buta yen semono gedene sing dienteni koprolil lah kek guru una unu gedene semono guru una unu apa lho
Ratu Ndarawati utawa sapa sing dadi buta gedhe mesti ya jempalik mesti ya kopro. Yen Puntadewa beda karo Ratu Piyayi kopro-kopro ki ora. Mepat sumber jati ngarang panase kumata jatuh dakilan sejogetan ulati sisi pengganmu
tak nyoba ngalubur dasar kakak warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abal ratu Amiji mateng ingkang abdi kula punaka wiwuda saking bumi kaca Semadong dawuh Ibu Patari Durga Pripalungguhan iki anggen mudandan aja kok kendhoni kepara kenceng ana naga wiruda Purbanana Batari Durga bakal njlentrehke lamun to wong tuamu ya Ki Prabu Nagakaya mbiyen sing mateni Prabu Pandu Prabu Pandu ki sing nurunke ya kuwi satriya sing jenenge Pandhawa ingkang ngemudeni negara Ngamarta. Mula nadyan kaya apa lan kepiye wong tuamu bakal entuke kamulyan ana kasuwargan. Lamun to kowe bisa nglebur centang tedhak turune Pandu ya kuwi para Pandhawa. Malah palungguhan iki Pandhawa wis ringkeh tanpa daya merga panenggak Pandhawa sing jenenge Werkudara. Dirangket dening Yama Dipati cinemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Pandhawa liyane ampas mbrabas tanpa daya tingkesen. Bedha negara Ngamarta ripalungguhan iki naga wiruda. Mboten langkung sendika ngestakaken dawuh kula badhe ora arek negari Ngamarta. Budal dina iki.